Ayo sayang turun dari panggung yuk. Iya sayang. Ayo habis ini. Dok biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki nelak kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa klali kowe karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki isi kota. Kota iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Sesa yang punya bos kopi. Wes tak tukoke wujud tali sakotange saiki nelak kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane 8.000 kuwi wujud katresnanku dari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki isi kota. Kota iki tak simpen tekaning pati tali kota saksi tresnaku kang suci saksi tresnaku kembali banyak Risa.
slirane lunga manyaneni tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo kang masiki nadan regane 10.000 kowe ojo katresnanku jare kowe melu aku lah kok mayu apa kurang larang kasane kowe ilang ning ati aku goleki isi kota Permisi. Iki masaline ucule dhewe. Merga isine kurang gede. Aku dijarake marang karo priya secik. Wes cukup mung sakmene wae. Coba mas antep pasuki aku ora bakal yen Gusti ngeparengake mesti bali. tali kotang iki tasimpan teganing pati tali kotang saksi tresna kang suci